Terangin mas, terangin. Terangin mas. Enten nih, Mbah. Endi terang? Endi terang? Arep sing ijo apa sing ungu, Dek? Hah? Sing ijo apa sing ungu? Sing ijo. Nggih. Kira jeruk sakmene iki. Gak karo apa meneh. Lah aku wis bar tuku Mas. Sing kalau apa sore apa le? Ya apa kono? Ya apa ya iki? Karku. Apa arpan? Tumben tok bakso iki entek. Nek Lomboknya jek enak abang-abang. niku sing jan cekel. Kasih kok nama. Sibuk HP bang sih sampean. Iki lho delok tangga teparo. Ngapa tangga teparo? Lah iya, Ngapa tangga teparo? delok tangga teparo lho nek ra delok tangga teparo kepiye? Ya iya sih. Kabare kepiye? Kandhani kok. Wah,